nak wong mangan sarden iku ana rong tim. Tim diolah lagi apa tim langsung pangan. Monggo komen di bawah kamu tim mana. Oke, ketemu lagi dengan channel Leopold teman-teman. Jadi kali ini kita akan melakukan review makanan. Makanannya apa yang mau kita review? Oke, sebelum kita lanjut, jangan di subscribe dulu akun Leopold, diaktifkan loncengnya. Jadi ngono misalkan Leopold itu update panganan anyar, pak review panganan atau review warung apa dolan ning warung apa enek UMKM sing apik-apik ning daerahmu, awakmu langsung ngerti. Ojo lali di follow juga akun Leopold sing ning IG karo sing TikTok. Judulnya podo Leopold. Nanti awakmu nak pengen ngekei saran, kritik, apa rekomendasi panggonan sing menurutmu menarik, produk sing menarik, apa arep nitip endorsean nang kene lho, iso lewat akun sosial media. Nah, ya, kita akan mengulas tentang sarden. Makanan cepat saji, makanan sing menurutku pas ya kanggo musim PPKM. Jadi adik gak oleh metu. Sing paling aman mungkin salah satunya ya adalah sarden. Nah, ini saya patang sarden ini. Nanti kita akan review satu-satu. Sing jelas sarden ini murah. Koyok slogannya Nayo. Harga anak kos tapi rasa istimewa. Ada regone sing regone murah tapi sing enak sing ndi. Nah, kita sementara papat iki sih. Kena papat, ki ono si Asahi. Terus ono Ranesa. Iki sing lagi viral ning sosial media ya, Ranesa ini sangat viral sekali. Apa aku ya ngerti. Terus ono ABC, mereknya memang wes ABC gak usah perlu takone ya, terus Maya Sarden. Oke, kita jajal siji-siji, tak masake siji-siji, engko tak review ini. Oke, ditunggu dulu ya. Oke. Sarden sing pisanan arep direview di sarden Ranesa. Iki sing sarden sing wis pernah gawe heboh dunia per-Facebookan. Soale banyak yang jual, harganya juga murah. Ning online shop itu cuma malah piro ngono regane. Kisaran piro ya? 3.000-an malah. 3.000-an wis oleh sarden iso mangan daging. Kurang enak piye? Iki kanggo cah kos sing tanggal-tanggal tuh wis sangat recommended sekali iki. Karena sangat murah. Tapi kayak apa bentuknya nah ini? Sing spesial aku sebenarnya mangkok iki lho. Wes pokoknya apapun yang terjadi kudu Doraemon iki. Iki di-endorse karo seseorang lho. Dikei saset. Dadi kok ada review-ne lho. Doraemon kabeh. Tapi sardennya ya spesial, murah, tapi mesinnya enak mesinnya. Sekilas sarden Ranesa iki ya. Nak saka komposisi ini tak pikir gak masalah ya, jadi ketoknya podo karo umumnya secara komposisi. Cuma nak berat totalnya itu berat totalnya itu 155 gram. Terus expirednya ini sih 2023, jadi saya ada ya, jadi saya tak pangan ini saya aman. Terus isinya itu ada patang iwak. Jadi sarden Ranesa itu isinya patang iwak, ukurannya gak terlalu cilik, lumayan ya. Tapi tak jajalnya saya juga, jajalnya mana? Sendok Doraemon. Ding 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 ding. Sendok Doraemon. Kita jajalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu mangan sarden. Teksturnya iki, apa? Tekstur bumbunya itu lumayan iki ya. Lumayan kental juga. Terus kayak rempah-rempahnya kayak ono gitu Mas. Jadi kayak bumbu-bumbunya tok kroso, cuma gak terlalu padat ya. Jajal ya. Ya, jadi nek menurutku terlalu iki sih, apa terlalu ngambang ya rasanya, gak terlalu padat rasanya. Tapi gurih ngono, coba gak terlalu padat. Gak nek wong Jawa nek ngarani gak terlalu angklek ya. Kurang paket sithik. Coba dagingnya ya. Kene, aku sing tak wedeni iki aku nak nge-review ngene nek sing penggemar Ranesa. Wedi ta ngono. Tapi nak gak apa ya, aku harus misal review ku ono salah ya komen ae to.
salah misalkan enak tapi enak apa-apa. Kayak aku desa karo dagingnya. Iki ya, dagingnya iku sak iwak utuh ngene iki. Iki nek tak ngenek kok joblok ning taplak mati. Iki ra iso tak sote. Lumayan sih maksudnya bentuknya utuh. Iwak utuh, jelas ya. Masuk ya. Coba. Kayak apa ya? Nak iwaknya pahit dah. Dan nak iwaknya ki rada pahit tapi bumbunya lumayan seger. Mantep nak menurutku sih. Meskipun bumbunya ora anggap tapi seger. Jadi iso nggo nutupi kekurangan ning daging iwaknya. Memang nak daging iwaknya ki nak dirasakne koyo mangan apa ya? Koyo daging bandeng sing sisi irenge ngono aja. Jadi meskipun pahit tapi ndek tetep enak sih dimangan. Tetep enak dimangan. Kok koyo awakmu mangan daging bandeng tapi sing sisi irenge. Jadi meskipun rada pahit tapi enak. Kelebihannya sarden Ranesa itu yen awakmu trauma mangan iwak mergo amis. Sarden Ranesa iki gak amis. Jadi mas yo murah, gak amis deh. Jadi kena lah di rekomendasi semisal awakmu dalam kondisi ngepres, tanggal tuwek gitu, pengen mangan iwak, tuku sarden Ranesa gitu. Kita antar sih. Tapi bumbunya lumayan ya, bumbunya seger. Jadi pas dipangan itu dia gak terlalu padat, gak terlalu padat tapi dia enak. Oke, dijajal sarden sing telur. Ya. Oke, sarden sing keloro sing arep dijajal iki merek Asahi. Rasanya podo ya. Rasane saus tomat. Asahi iki produk nak ndelok tulisannya kayak produk Jepang ya. Terus beratnya podo 155 gram. Itu berat bersih, nah berat tuntas itu berarti cuma gini tok mungkin ya, tanpa kalengnya itu 80 gram. Secara komposisi podo plek karo sing sarden liyane. Terus expirednya sik 2023 sesuai, jadi sik aman dipangan. Oke, langsung kita jajal dengan sendok pemakan sarden. Sendok dulu. Mesti saya. Sekilas sarden Asahi ini bumbunya mirip kayak Ranesa. Nah regane piro? Nah regane karo Ranesa larangan iki. Selisihnya lumayan, selisihnya so 5.000-an karo si Asahi. Nah Asahi iki nek awakmu tuku ning toko-toko waralaba mungkin ana ning kisaran 8.000 sampai 9.000. Tapi nah, secara bumbu karo Ranesa meh lho ya, ora gak podo ndak, tapi meh podo. Jadi dia rada cair terus gak terlalu padat. Si sarden Asahi. Jajal iki nih saya, kuwi saya. Tapi nek masalah rasa iki luwe begitu pertama kali makan itu dia langsung koyo rasa iki ya kecape saus kecap saus tomat itu langsung kerasa, terutama rasanya rada kecut-kecut pingin tapi gurih-gurihnya enak cuma carry. Jadi rasa yang pertama kali dipangan itu rada koyo saus tomatnya langsung nendang. Iya, jadi saus tomatnya langsung nendang, terus bar mangan kacek rong detik itu langsung gurih lagi. Saus sarden Asahi ini nek Ranesa mau isine 4, jadi sak kaleng iki isine 4 iwak. Nek Asahi iku sak sarden iku isine 3 iwak tapi lumayan rada gede ya, main sampe niku kita mulai ya. Aduh, iku nak tak gawa rono njoblo itu apa ya tapakmu raweket laundry. Sampe nih lumayan rada gede-gede ngomong 3 tok. Terus tak jajal iwak ayo amis ora ya. Soale gak kabeh wong seneng sarden ya. Jadi kadang trauma amis mungkin ya, trauma amis iwak. Cuma tak jajal iwak amis ora. Gak amis, iwaknya gak amis, terus dibanding sarden
Ranesa sing awal mau iki kaya apa ya, lembut ngono lho. Dadi wae lembut terus gak pahit. Ora pahit terus lumayan enak sih enak sih. Iyalah wong regane sesene 5.000 ya. Iwake enak dah. Cuman sayangnya kalau nek kanggo ku sih iki nih. Bumbune terlalu mungkin ya pemilihan tomat atau apa mungkin karena mereka tipikal tomatnya mereka seperti itu, jadi ini rodok kecut sih, tapi seger. Cuma kesan sing begitu pertama kali mangan iki rodok apa, rodok kecut lah istilah neng awal, tapi 2-3 detik setelah makan itu udah gurih dan gila jajan, tapi enak dah. Jadi ini dagingnya enak ya, terus resik daging sarden Asahi itu sangat bersih sekali, sangat detail ya. Detail itu ketok. Detail itu apa? Detail itu garis-garis daging itu loh. Dan yang menarik soal sarden itu adalah duri utawa iki nopo. Rine daging wis kok. Jadi dipangan cah cilik pun aman. Jadi gak khawatir nak semisal iki durine sarden menusuk-nusuk ya. Tapi tak kok nih ya, dagingnya enak. Iwak iki. Terus dagingnya iki lembut lagi enak. Dagingnya iki asli lembut iki. Iki enak sing beberapa sing tak ngene tok langsung ajur. Sing gak terlalu seneng karo saus tomat berlebih. Mergo rasanya kecut, ketoke Asahi gak terlalu rekomend. Oke. Next sarden selanjutnya. Oke, sarden sing ketelu sing arep dijajal iki merek Maya Sarden. Jadi sarden merek Maya iki ming tulisane iku Sans 1978, berarti iki sarden sing wis termasuk kawal. Cah kawal iki sarden iki, kudune enak lho iki. Beratnya padha 155. Berarti hampir rata-rata semua sarden abote padha ya. Cuman iki berat bersih itu 90, lumayan lebih 10 gram dibanding sarden sing Asahi. Terus sarden iki sini telu ya. Jadi sak kaleng iki isine iwake telu, tapi gede-gede. Jadi meskipun isine mung telu, tapi gede-gede. Kira-kira sepiro ya? Engko nak tangene ngeri jeblok ning ngarep ya. Wis dikira-kira tanganku bantet ya. Jadi penggambaran pas kok iwak sampe ini. Iki saka 3 biji kulo sampe. Satu potong ya, tapi sampe tok. Kita jajal langsung, tetap bersama Sendok Doraemon. Oke, kita jajal jajal dagingnya saya ya. Aku soalnya iki dah ya, nggo penggambaran soalnya akeh sing ngomong nak akeh sing gak doyan sarden mergo amis sih. Makanya iki fokus ning daging iki coba. Amis ora. Tapi wae gede dah. Iwake luwih gede. Cuman, nah iki mbok tak bongkar lagi konangan iki. Cuman durine sik ono. Dadi rine iwak sik sebagian sik ono masih cilik-cilik, masih lembut ya apa iki nih. Durine iki. Tapi iki kadang ya medeni ya. Tulang-tulangnya tulangnya lembut iki ya. Tidak boleh ya. Tapi nak tulangnya lembut. Dicacah ini iso. Cuman isih ono. Nek sing rong sarden sing Asahi karo Ranesa mau, durine iku wis ono. Asli resik iwake detaile ya apik. Nah iki sih enak. Terus lumayan lembut sih. Cuman durine sih enak. Cuman yo nak durine sarden mesine wis di iki wis lembut ya dipangan ya kita masih tak jajal ya. Rasane iki koyo enek jeruke ngono ya. Dadi koyo nak amis ora, cuma sekali pas iki anu ya, pas mangan pertama ya. Koyo rasa jeruk ngono ya. Jadi koyo daging iki koyo awakmu mangan iwak dikeceri jeruk nipis lho, serius. Jadi
cuk, nak kecut ora cuma kayak TC itu kayak rasanya kayak daging dikeceri jeruk ngono. Nah, amis ora. Jadi sarden Maya iki agak amis. Cuman ya kuwi mungkin karena faktor iki ya. Faktor saus tomat. Dari semua sarden yang kita beli tadi itu versi rasa saus tomat kabeh jadi ben podo. Oke, selanjutnya dijajal kuahe. Bumbune. Nek bumbune sarden Maya iki luwih pekat, sangat pekat dibanding dua sarden sebelumnya si Ranesa karo Asahi. Dia luwih pekat, warnane luwih tajem. Jadi sekilas ngono lah semisal pas masak itu langsung ketok sarden ini warnanya sangat padat sekali. Warnanya sangat merah. Sangat abang. Ya. Terus bumbunya ketok kabeh. Bumbune tapi jajalnya kau. Ini kepecut banget ya. Maksudku gak kecut temen ora, cuma kecut. Jadi langsung terasa sangat asem ya. Nah, rasa mungkin karena faktor sausnya karena saus tomat. Cuman secara rasa, secara tampilan api si sarden Maya ini. Dia pekat, terus kemudian pas digodok ngono ketok nyeneng nih. Terus dagingnya ketok gede-gede marem ya. Jadi terus sarapan apa tunggu mangan awan apa tunggu mangan bengi marem. Dagingnya gede-gede banget. Cuman yo iki yo rene yo, iki utawa durine iki sih enek. Jadi yo meskipun lembut cuma medeni. Meskipun lembut tuh ya, tapi ya semisal dipangan terus dia gak mengganggu nggak masalah. Nah menurutku sih sarden Maya ini enak neng begini, bumbunya malah. Bumbunya ketok padat ya. Oke, jadi sarden Maya ini nggak amis ora, jadi dia bebas amis, nggak terlalu istilahnya aman. Terus ambune juga podo harus sarden Ranesa karo Asahi mau luwih enak, cuman bumbunya luwih pekat ya. Iki sarden Maya. Kita lanjut nih sarden sing terakhir. Oke, sarden sing terakhir sing perlu dijajal lagi. Sarden ABC. Rasanya podo ya. Dari semua sarden yang kita review rasanya sama. Rasa saus tomat. Tomato sauce. Iki cuman nah sarden ABC iki ya. Terus boh iklan boh iki mengandung omega 3 dan omega 6. Terus komposisinya podo. Berarti piro iki? Saya tahu beng. Oh, berarti podo. Berarti rata-rata iku net BT itu 155. Nek bobot tuntasnya itu 80. Jadi rata-rata podo ya. Cuman masih bersama Sendok Doraemon. Ki sing endorse Sendok Doraemon iki ampian doang iki. Oke. Dibanding karo telung sarden sing mau, sarden ABC iki secara bumbu itu sangat padat ya. Luar biasa sangat padat. Terus detail bumbunya itu ketok dengan ini. Detail bumbunya ketok yang saus iki. Jadi tidak cuma sing warnanya abang, tok itu enggak. Meskipun warnanya ora abang beranang, jadi bukan warna merah sing sangat menyala, tapi bumbu-bumbunya itu ketok. Tapi perlu dijajal itu. Podo ora karo rasane sing dari saka Ranesa, Asahi karo Maya iku rak begitu sekali makan rasa sing paling dhisik apa kecut soalnya apa saus tomat. Jadi salah bisi podo kan. Podo. Jadi rasanya rasa tomat. Loh, padahal tomat itu ora patek kecut gitu teman-teman ya. Nah, sangat jauh saya pemakan tomat ya. Cuma maksudnya kecut tomat itu ora patek kecut. Cuma memang hampir semua saus tomat itu mesti efek yang terasa saat makan adalah podo kecut. Tapi ki ngono kuwi podo. Jadi nek dibandingne karo telung sarden sing mau. Iki mengejutkan loh saya. Karena selisih regone ABC karo Ranesa itu adoh. Di beberapa toko mungkin bisa selisihnya adalah 5.000.
Tapi nak secara bumbu ABC karo Ranesa lo justru malah ini ober-oberan dari ABC karo Ranesa podo. Cuman neng ABC iki luwih padat, bentuknya luwih padat, tapi secara rasa yo 11,9 lah, kacak loro lah. Jadi semisal Ranesa itu gelem nambahin bumbu sithik ngono iso ngober sengit dengan harga yang sama. Ini masalah bumbu loh ya, karena si ABC itu sangat padat. Mungkin bagi teman-teman, bu, ibu, tuh, bapak-bapak, cuma yang seneng makan sarden memang opsinya adalah memasak kembali. Nah, ABC ini mungkin dibanding Ranesa, kalau Ranesa langsung makan oke lah. Asahi mungkin perlu penambahan bumbu lah, nggak terlalu kecut. Maya jelas kalau sarden Maya menambah itu wajib dibumbu ulang. Nah, ABC boleh dibumbu ulang, versi Korea boleh dibumbu ulang atau tidak, karena meskipun secara penampakan deki padatnya luar biasa, tapi secara rasa itu sangat soft, sangat lembut sekali. Jadi dibumbu sing nggak senang terlalu kecil jadi bumbu ulang ya monggo, enggak juga nggak masalah. Terus, nah bagaimana dengan dagingnya? Dagingnya ABC itu bukan ikan utuh, jadi orang iwak sak lonjor dicemplungin jeger neng kaleng ki ora. Ranesa mau kan iwak utuh lonjoran dicemplungne. Apa mau Asahi mau dicemplungne gede-gede to nasi. Maya mau potong-potong iki padha. ABC ku iwak dipotong. Jadi wae dipotong. Jadi ki nak disusun ki totok maneh ya. Aku nyusun iwake ki tak susun. Ki kaya iwak Jiro. Maaf lo ABC ya. Kaya iwak loro tapi sak bener-bener lah, wis padha karo anu lah, nggone Maya cuma rodok gede, cuma nek tak susun ngene kaya iwak loro tapi sing tanpa ekor ya. Mungkin karena iwake iki wis gede-gede, jadi bayangne rong potong sampe ya. Iki nek dienggo sahur ora ya wis enak ya. Wis mantep lah. Misalkan sak kaleng nggo wong loro, iki ya karo sego. Apa ya? Kalau centong kok gak sik masuk gitu. Tapi kita jajal iwak iki. Kan? Oh iya, saya amis porane ya. Untuk menghilangkan kekhawatiran bahwa mangan sarden itu gawe trauma mergo dagingnya. Nek secara penampakan dagingnya lumayan ya, lumayan rapi. Jadi barade iku kaya pas tak buka, rine iku gak patek ketok teman-teman lah. Nak tulangnya tetep enek, jadi tulang belakangnya itu saya enek tulang belakangnya wae. Cuma rine itu gak patek terlihat. Enaknya lembut cilik-cilik. Ya jajal ya. Iki karo dagingnya sebenarnya. Nah dagingnya amisnya kroso tapi gak terlalu parah. Jadi tetap kena kroso amisnya tapi gak terlalu parah dibanding karo telung sarden sing mau. Iku bener-bener iwake semacam kayak ketutup bumbu. Tapi nek ABC rasa amisnya iki sik ana sithik. Tapi nek kanggo awakmu sing seneng mangan iwak sing mang kudu rasa amis sing mang ABC mong ya. Kan ana ta wong sing mangan iwak ora amis ora enak. Maka ABC masih menjadi pilihan yang paling menarik menurutku loh. Karena amisnya se kroso ya. Jadi ora ditutupi bumbu apapun. Karena amisnya ikan itu pada beberapa produk itu menunjukkan kualitas ikan. Jadi memang ada beberapa kualitas ikan yang memang diolah dengan cara bagaimanapun amisnya masih sangat terasa dan jadi mangan iwak mau kudu bisa. Kecuali wawak tertentu ya. Tapi ki enak. Enak terus. Ya cuma itu ya. Tapi yang ngerti aku. Jadi nak menurutku dibanding karo Ranesa, Asahi, Maya memang iwak sing enak ning ABC memang nak disusun ngono menurutku sithik cuma loro tok mau nak tak susun jadi loro cuma gede. Tapi secara bobot sama, artinya kan berarti cuma hanya ini bentuk ukuran cilik gede ini atau nah secara bobot podo 155 gram kabeh. Nah yang jadi permasalahannya adalah nak wong mangan sarden iku ana rong tim diolah lagi apa tim langsung
pangan. Monggo komen di bawah, kamu tim mana? Tim sarden sing kudu diolah apa tim sarden sing maksudnya diolah neh di bumbu maneh apa tim sing langsung mangan? Apa awakmu tim ABC, apa tim Maya, apa tim apa mau Asahi, apa tim Ranesa langsung ke kita tutup mangane. Mangan sing tanpa sego.